Ding dang ding dang ding. Mudaro. Ora iri to, ora iri apa? Kudune iso kabeh ya iso kabeh. Antos sendok. Antos sendok ki boros kaya bakmi ya gelem. Kaya go goreng ya entek. Ya unek-unekke Ndara Antasena ning ndro awakku ora krungu. Wis ben. Kula tak njajal ambles dene nggih, Den. Yo, ambles ombi. Carane pripun? Ngampet ambegan terus ngelikar. Hop. Wah. Halo. Ding. Pujek-pujekke jegluk sapi teng ndasmu. Wih, ra elek ta pujan-pujan ya men. Jedul. Ya. Nek mabur sikile gedruk lemah ping 3. Weh, gong. Ki lho, gong. Wah, jian. Waduh. Wah, sip le liwat kos-kosan. Golek kamar mandi sing ora ana gendenge. Tolong difotoke, Truk. Fotoke dengkulmu. Wah, medun. Iya. Apa kuwi? Aku men tiru-tiru kowe. Wah, anggere Ndara Antasena ora gelem ngomongi aku titenono. Iki jenenge Mbah Cindhe Mbah Cilatan. Pedro. Kae tandangi kana. Ana sing sampuh kana. Potol ndasmu.